Wah, ini diaturi pinarak ana kiring kotak kene. Allah, ayo mriki mentaram. Duruk ndrat. Neng. Masih kita sapa pepunden-pepunden sing pareng lega wonten ballroom. Nggih, tasih keca mirsani sesarengan Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, kasinggihan matur sembah nuwun. Mbak Apri, Mbak Mimin. Dalem, Mas Petro. Dengan adanya IKUNY, nggih, itu tidak memutus tali silaturahim. Leres. Nalika kuliah wis dadi kanca, lulus kuliah wis padha duweni kesibukan dhewe-dhewe. Merasa mempunyai kesibukan masing-masing tapi juga ingin menjalin silaturahim dengan sahabat atau teman waktu kuliah, maka ada satu komunitas tentang alumni UNY. Kasinggihan. Gitu. Untuk mengkoordinasikan jumlah lulusan alumni yang begitu banyak, itu maka dibentuk organisasi alumni UNY yang diberi nama Ikatan Alumni Universitas Negeri Yogyakarta atau disingkat menjadi IKUNY. Niku. Organisasi IKUNY ini baru dibentuk pada tahun 1989. Waktu itu bernama IKIP Yogyakarta. Seiring perubahan IKIP Yogyakarta menjadi UNY, organisasi alumni itu dinamakan IKUNY pada tahun 2002. Bagaimana bentuk organisasi IKUNY itu? Di tingkat pusat ada DPP atau Dewan Pengurus Pusat. Niku. Berkedudukan di Yogyakarta, kemudian di tingkat provinsi ada DPD, Dewan Pengurus Daerah. Di tingkat kabupaten ada DPC, Dewan Pengurus Cabang. Kemudian juga ada Dewan Pengurus Cabang khusus untuk mewadahi beberapa daerah kabupaten kota, misalnya Madiun Raya, DKI Raya, beberapa kabupaten di Pantura atau alumni yang ada di luar negeri juga punya DPKF, Dewan Pengurus Khusus Fakultas, dan juga ada di tingkat jurusan atau program studi. Di dalam kepengurusan juga ada Dewan Pengawas. Ngono terus iya. Banjur siapa saja yang menjadi pengurus IKUNY itu sapa wae. Di tingkat Dewan Pengurus Pusat antara lain pemimpin ketua umum yakni Prof Suyanto MEDPH, terus Sekjen Pendidikan Bapak Dr. Sadiman, terus Bendahara Umum Bapak Siswanto MPD. Oh ngono iya. Apa program dan kegiatan alumni UNY kuwi Tru? Kegiatan ilmiah untuk meningkatkan profesionalisme alumni. Ngono iya. Program pemberdayaan masyarakat termasuk memiliki desa binaan di Kampung Emas, Plumbungan Gunung Kidul yang setiap tahun diselenggarakan festival Dewi Sri. Loh, ora elok. Kemudian bidang kesejahteraan IKUNY telah berhasil membentuk PT IKA Usaha Ngesti Yogatama. Nggih. Dalam rangka Dies ke-57 UNY IKUNY mengadakan kegiatan seperti seminar nasional bakti sosial, lomba inovasi produktif, dan pagelaran wayang kulit. Awake dhewe niki sing ketiban sampur Mbak Apri, Mbak Mimin. Ternyata organisasi ini kuwi tersusun rapi ya, Lek. Saka pusat, daerah, kabupaten. Piyayi berpendidikan kok. Wah, elok tenan. Dadi kabeh iso diakomodir, sing luar negeri ya diakomodir, tingkat daerah ya semono uga. Organisasi yang bermanfaat untuk masyarakat diwujudkan dengan pembangunan gedung yang sangat hebat. Gitu. Tegese ora mung rubuh-rubuh gedang, gruduk pengen kumpul ngopi bareng, ngobrol malah gibah. Nah niku malah ora ana gunane. Nah, terus sok curhat, berawal dari curhat terus mangan bareng lah terus disalahgunakan nek UNJ ra ora. Nah, jadi organisasi ki sing berguna ngono lho, Lek. Iki iso nggo contoh. Dadi sesuk dhewe nek gawe organisasi ki sing iso berguna untuk halayak umum, untuk masyarakat kaya ora mung obor blarak tok. Iso wae. Kados Mbak Mimin, Mbak Apri mengumpulkan sahabat-sahabat Anda gitu. Nggih. Dikelumpukke piye carane ayo ngumpulke dana dienggo gawe gedung pertunjukan kaya ning Thailand kae.
Nah, itu sangat bermanfaat nggih to. leres. Ben kanca-kanca sing pengin bersenian ning kono rasane tidak nyewa gedung. Nah, iso meminimalisir Ya. anggaran. Mas Bayu nggih siap dadi pembinane. Nah. Siap. Loh. Oh. Loh, siap lho, Lek. Ning ora tebang pilih lho. Ora tebang pilih piye ta? Maksud ora mung sing nom-nom cantik-cantik tok, sing tuwa kaya aku ya tetep diikutsertakan. Mboten, aku ora tebang pilih, ora kabeh tak anu apa tak rangkul padha, sing tuwa tak tebang, sing nom tak pilih. Dadi iki ora tebang pilih lho, ora tebang pilih. Ya bener, Lek. Dari ra tebang pilih. Mang musnake mawon kula niku. Nggih mboten. Yang jelas kita apresiasi terhadap IKUNY sing didik nyang awake dhewe aja nganti lali sumber engko mundak ketiwasan. Ana tembange sik, entik-entik ngono kae lho. Ditembangke. Niku ya nggo pepeling karo awake dhewe kok. Dengan adanya kita mesti juga ada seniman pendahulu kita. Awake dhewe mung karek ngetutke anu apa ngetutke jejake mawon meneruskan Glungguhi kloso gumelar. nggih tambal sulam ana suweke ya ditambal ana kurange ditambahi kuwi nek iso wedine malah nambahi ngelek-eleki luwung ngetutke apa sing wis ana nggih ayo dibawani sik nyuwun tulung anu iki wiraswara iki ya nek ngene iki dandan lanang ning nek pinuju campur sari ya sok gelungan kaya Mbak Mimi. Sinten lho? Ya nek ngeten iki Mas Dedi Sugiartanto. Nek dandan wedok nggih anu Mbak Dedi Sugiartanti. Heeh. Dari apa rasem luhe kae ya, Pri? Iya kembene arep mburi. Biasane ning nek priya-priya dewasa senengane pancen ya sing remampu-remampu. Ayo. Enggak. Ana dongeng saking pengine lek gregel-gregel kayak ya. Wah. Ana dongeng entek-entek Sita munggah patenana bisa dipirsani melalui live streaming channel Ikatan Alumni UNY. Oh niku. Gadah channel YouTube. Nggih, nggih. Ah, tur menika hebatipun. Nggih. Napa niku nek UNY niku ngenten ke pagelaran pasti ada kuis berhadiah. Wah, mau sampun. Waget aku lho. Aku tak kesetrum apa berhadiah 5 juta, total 5 juta. Wow. Nalika pembukaan sampun dipun aturaken pertanyaanipun nggih Mas. Nggih. Di manakah apa makanya Pendawa Limo singgah? Nggih toh, Mas? Nggih, betul. Monggo, ayo. Temunggul apa dosane ngungkuli mringsa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu Yuk lali sumber Pur, yo.
Monggo Mas Dedi. Aja tindak kualat lah iya bener kandamu. Dua kali. Wali sumber kedewasa. Mas Dedi suwuk guru Pak, yo. Aja tindak kualat lah iya bener kandamu. Yo. Wali sumber kedewasa. Saka tembang niki wau wis kanggo pepeling awake dhewe aja nganti lali sumber. Nah, werdine kathah sanget nggih saking Ya, betul. menika. Mbak Apri, Mbak Mimin. Alhamdulillah malam ini malam yang sangat berbahagia, Mbak Apri, Mbak Mimin. Kula panjenengan isih diparingi sehat. Amin. Amin. Sivitas Akademika UNY sehat sedaya gitu, murah rezeki, banyu militur barokah, iso numrapi marang bebrayan agung. Allahumma Amin. Barokah dang pengrawit ya cik kita seger-seger, waranggana ya ngono. Wis pokoke sehat kabeh tetep awet oleh dadi kanca nyambut gawe. Amin. Amin. Para pamriksa sawetara nggih ta perwakilan-perwakilan iki ya nek sing mirsani ning ya ora akeh. Paling ya mung piyai pira nggih. Kabeh pinareng ana sehat nggih. Amin. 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 Yo keliling-keliling karena alumni UNY itu ada di mana-mana gitu. Aku tak menyapa alumni UNY yang ada di Jawa Barat. Niku wonten sing saking Bogor. Yo ngaturke lagu Jawa Barat. Baleni meneh garapan Manuk Dadali. Nggih. Sesuai dari daerahnya Jawa Barat dilakoni Jawa Barat. Manuk Dadali engko nggon pas Jaipong apa kuwi bulan Sapasi Mbak Apri gen Jaipong. Nah, nggih no. Bisa sakit-sakitipun. Oh, nggih. Ndak masalah. Mila kita itu harus saling menghargai, gitu. Awake dhewe harus saling menghargai, sesama seniman, sesama penggemar harus saling menghargai. Mergo sing jeneng menungso kuwi ora iso urip ijen, mula aja nganti cul tembung ki natoni. Nek saged aja nganti. Aja nganti gawe tatu ning liyan. Oh nggih, no. Ora seneng cukup meneng, ora usah dadak kokean cligis. Ora beneran meneng rasa padu ndak kanca sing ra ngerti ndak melu bubon-bubon. Mergo majune teknologi iki ta. Ana nggon YouTube upamane ora seneng karo si A, nganggo akun abal-abal. Terus ngonek-onekke sak penake dhewe kuwi ya dadi klebu wong stres ning ora ketok. Memperkeruh suasana ngoten. Heeh, kuwi memperkeruh suasana. Wah, aku ora seneng ae mergo ora enek ngene-ngene. Alah, kowean cangkem ya sampluk nek kula dadi carane nyampluk ya tembung-tembung sing becik dielingke ngono wae. Lho wicaksana to. Oh, harus seperti itu, Mbak. Kudu perwirane iki ora kudu nggawa kekerasan. Oh, nggih no, kita buktikan dengan karya. Nggih ta, kados Mbak Apri, Mbak Mimin ngono kuwi ya mesti wis sudah terbiasa dengan hal yang seperti itu. Awal-awal saya tapi dengan karya-karya penjenengan berdua semuanya sudah mengakui bahwa penjenengan memang hebat.
Nggih, awal-awal sempat baper, sempat nangis, disakiti ngono kaya arep mutung. Kula kan mata yuyu to nek kaya kula iki. Walah niku mripat yuyu to, Pak. Ketoke kula nek tembang kan brangasan to, tapi kula niku gampang meneteskan air mata. Rentan banget ngoten lho kula. Walah jebul mripat yuyu rumpung to. Dadi sangat wajar kalau aku tuh butuh support dorongan moral ngoten. Oh iya nek mau butuh support sesuk tak tukoke. Support kok support. Tak kira jeng dicopote. Yo, manuk dadali garap saking guru kula Ki Blasius Subono. Ayo, diaturke, Cok. Monggo, ayo. Sing sabar nggih Bas dadi. Si wong iso guyu nek atiku wis seneng kok. Nggih, terima kasih manuk dadali ala Ki Blasius Subono. Pripun Mbak Apri?
Garapan Manuk Dadali. Wah, dingin joget nggih penak garapane. Pak nek sing ngelakon nganggo permanukan ki apri bareng joget. Wah. Kowe kok horor men to, Lek. Lho joget gantek bosah basa kabeh jareke lho. Ya ora apa-apa. Ayo Mbak Dita Intawati, kita menyapa yang dari Banyuwangi. Jawa Timur. Ayo, mriki. Ya Nduk Dita. Aku wingi ketemu sing tak tresnani, muni ning saiki aku ora ndarbeni wis digarwa kanca. Muga mulya ora nyono jebul kok mantala. Ora nyono kaya tiga monggo biyen kowe janji kare bakal sehidup semati jebul tegel liramu ngapusi aku kepasane saiki apa ta kang tak duweni aku mung narima nasib tak tambah moga-moga sing pangapura wis tak didheke kanca kudu rima ing pandem ya tat kok ya tat anu ya reng heeh iya nggih diterima akeh nggih Upama nyileh delo-delo ngono ya entuk raya Bri ya ora itu ya nek ora tok nyileh nempel wis nempel sirku ngono nempel kaya lombok nempel sirku ngono tak banjeli wong kono ya wegah apri terus yo, umbul-umbul belambiangan kita sapa alumni UNY yang dari Jawa Timur khususnya di Banyuwangi. Sugeng mirsani, halo Jawa Timur. Masih bersama Sawung Galing. Kira sing ngenong. Aduh. Ya, kayak ngapa Mbak Dita Intawati, obahe rasa banter-banter. Sampun pinten wulan Mbak Dita? 3. Oh, 3. penyakit kok lorone dadak anu ya jenengan pinten Dik? penyakit kok marine dadak sangang sasi punjul nek Mbak Mimi wis sangang sasi 10 desa 10 dina ayo membiak mayone myan ayo ngerangin tak goleke khusus iki saka anu jajak asli Banyuwangi nggih nah niki ora patek wangi nek iki ayo Yan nyekel mic Yan ayo membiak mayone man ngadeg Yan ngadeg ning ngono karo pesek karo Pauzi nah kene di Pauzi pun di Pauzi yo Yan kene ngadeg kene ini juga salah satu ciri khas Mbak Apri, Mbak Mimin. Nek Banyuwangi mesti ana ngerang ini sing senggak ngene lho. Nah, itu khas. Engko pas senggak sing joget Mbak Apri sik pas kendangane to. Nah, alon wayote, tang-tang dreng. Nah, aku kedua genti kae nyai Adita. Kowe jenengan no. Mbak Dita aja joget. Ayo, ya Mbak Dita. Mulai. Mambiat mayone man Jejer Mbak Apri. Ora digandeng. Nah, ora apa-apa. ya Allah kok besan potong ya ketok bagus ngono kuwi. Lamat. Setelan ngono. suarane Kasih mana itu? gandeng pelambiangan Yan, ayo. Mbak Apri, ayo. Hei, pelambiangan. Oh. Ya. Monggo. Ayo, Nenek. Ke atas. Nenek. Kan iki ta kula? Nggih. Aja kok ora mudeng ya bar iki to menyoleh. Gembram ya. padha
Rada maju men ora feedback. Soale mike pirang-pirang ning kene. Rada maju. Papat e. Ayo. Lah kuwi sing wireless kabel. Oh, kabele loro wireless loro iki lho. Papat. Yo, 6. Yo iki. Oh, 6. Papat iki bisa. Mas Bayu. Yo. Nyaram biai. Wes ora sida. Wes nunggu kono rasa ngalih ning kono sik. Dadi apa pacakane? Yo. Nusantara. Nusantara yo. Banyuwangi yo tutuke Mbak Dita. Wong kon joget kok malah SKJ. Kaya ngomong ke erek lek. Oh, iso malah nyurung truk. Yo. Kenang wetan Sakar. Mbak Pri yo ya. Oh, wetan segara yo. Oh, ya pion. Oh. Oi. Oh. Ning ngono lho. Pas ngono kuwi lho. Sing pasno lho, Lek. Bekakasmu uncat. Bahasa jajar Alfian kok ngene. Alah. Wah, karena tak gedhik ngono anak. Ayo. Ayo. Dadi apa iki? Sangkar hang kaliwian Hang lewat yote. Op. belambiang Iso kaya wong tandur ngono ya. Semua itu punya ciri khas masing-masing. Oh nggih. Nek seragamnya jenis gerak lagu, nek suarane bareng jenis kur. Oh ngoten. Ini wongnya ciri khasnya dhewe. Ya. Boleh? Ya. Kosok. Ya, lanjut. belambiang Yo. aja takon senang susah kang disangga Yuk. tanah India kumaliare taman sari Nusantara. Yo Mbak Dita nembang, Mbak Apri, Mbak Min joget, Mama Hengki lu sik. Yo, gelang alit, Banyuwangi, Jatiosyo. Oh, panjang sampun berangkat. Wis kelangan Ayo. Golani yo
kasih. Gelang alit saya peruntukkan kagem Om Bagong Darmono kali bule Mas Tidar adikku wedok Sima metu ulang tahun ya nduk panjang umur. Amin. Kanggo bojoku Mbak Silvi, Mbak Galuh sing request pengen Mbak Mimin pengen Mbak Apri joget Jaipong. Nah, wis tak turuti. Mbak Sinta, Mbak Rosa sing pengen Mbak Mimin ngreok oke, nanti saya turuti. Boleh. Mbak Retno nggih boleh. Wah, pokoke komplit iki nggih. Capek Gunung, keluarga besar UNY dan alumni. Nuwun Bapak Sumardi seksi acara. Oke, Pak Pardi. Waduh, kula aturaken. Yo, saiki Mbak Mimin mau nggon jenggelengan apa mau? Banyuwangi ra pas lho. Iki Capek Gunung kudu pas. Kula niku beri kesempatan kepada Adik Apri. Nggih. Men di kok ngono atraksine pripun ngoten lho. Yo Mbak Suci rene sik panjenengan sing nembang. Ayo. Monggo Mbak Suci aturan mriki enggal nyanyi penontonne pun ngentosi Mbak Suci aturan nyanyi Mbak Suci atur nuwun. Nah. Ayo. Iki India ya Bre Suci iki keturunan India. Kok iso India? Apa, Kak? Anggo pindi ning, Mbak. Oh, pilih. Oh iya. Ini andeng-andeng. Ini tai kebo. Oh, tak Malah gedean kuwi. Tai lalang kok kebo. Lho, ngene kok tai kebo kena Ya. catakno. Nano. Kang Jenggleng lek min to niki. Mulai men no. Monggo Lik sate men. Kok Lik sate men. Sate men. Lik suki men. Miss Sukimin. Oh nggih, Miss. Monggo Misen. Monggo. Sampun. Yo. Saben bengi ketok dayane. Aja dikono lek aku di. Heeh. Karo kue larang kuwi. Lek tulung tanggapan pisan kok lek tombok lho. Iya. Nyon sewu, Mbak. Kok nyepelekke. Piye Ngemeke kula. Piye ta tenang apa? Tanggapan pisan tombok. Oh, terus. Ketok menek kene wong tipis ning omah kira diseret. Lah yo senengane. Kok lek Mang nyon sewu, Mbak. Mang jalan-jalan jan kurang adoh, mang ten gubuk kula. Duh, wingi wis. Lah nek kula wong wedok ayu ning ngene larise tanggapan bendina dia tak nggo apa? Wah, edian. Nek nggo jaga runa. Wah. Mula wong nyambutke sisihkan. Lho, nek misale wong nyambutke wong bakul sisihkan sekian persen untuk nilai penyusutan barang. Oh, begitu. Terus nek aku tak sisihkan, go masa depan jagani nek sepi, jaga nek wong jenenge ana lupute wong nyambut gawe. Manajemennya apa? Manajemen harus jalan. Ojo Oke. entuk 100 didake 100 Nggih. aja. Layak berliane kok nganti kemecah. Kok meneh ke tombok. Ya cengger ati. Tanah banget iki sok ngepalu wong iki. Lah iya. Mau Mbak Mimin kok tombok ora mungkin ya, Mbak. Bangkrut. Loh, piye? Malah saya nemen. Genah iki Genah berliane genah aku lho. Berliane. Oh. Niku pirang krat? Niku pirang krat? mboten masalah gram-gramane. Pirang Iki mau nyon sewu sing nyasa sepuh kula nyon sewu kula matur ragi anu kecewa kalian panjenengan Budarsini. Apa ta ning apa ta? Iki ning apa? Omong mesti ana wigatine aku seneng aku. Budarsini menika. Heeh. Nyon sewu piyai sepuh nggih senior kula. Ning kala lagi keladukanipun ngendikan. Lah piye to? Keladuke nggon ngendi? Mbak Darsini kok keladuke ngendi sing ngendikan coba? Mimin mas-masane resik diganti gembreng. Heeh. Rak menika pun nyecegring ati kula. Nyek. Kuwi ora berlian moto kucing nek berlian moto maling. Lek, lah kok berliamu coplok nyapa? Soalnya campuran tembaga. Oh, alah ngono kok le. Oh, alah. Wis resik tenan.
Oh, perawatan resik. Siji perawatan. Kalau kita lagi perawatan toh lagi medikur rai dan sebagainya toh Mbak luluran gitu kan semua perhiasan lepas dulu gitu loh. Terus aku buru-buru sini terus udah tak simpen bisa dititipin sana. Di satu sisi saya tahu teman-teman nggak pada pakai jadi menghormati asas. Menghormati. Jangan nanti kita omong pior dhewe jadi jogo rasa ngomong rasa. Oh gitu. Mulat sari rohan. Bukan karena kok sudah tidak ada ndak bukan. Disimpan. Lenyap. Dititipkan. Lenyap. Oh ilang nggih. Ora apa-apa. Ana salah karek muni diburke ngono lho. Ya. Wah, Mas tenan yo Mas grantes tenan. Jenengane mbok nek ora ana anggaran nggo bintang tamu aku dijawil ora apa-apa to ngewangi apa. Oke, amun ning jawil sesuk nek betul tak jawil. Ayo, tutuke. Yen memaja among karo janur kuning Nyun sewu nggih Mas. Nenggo mantasaning Widyawati tetungguling warangana mustikaning kenyotus-tusing pesinden. Kembang, ya Mbak Suci. Kembang. Wae. Yo, wae. Iki sing dijenengke Masa Janyuara? Ya, Duk. Tutuke, Duk. Niki wae nyun sewu pancen menika garapan menapa nyekekerke kula. Dan pun men dijawab sik. Pancen garapan apa nyekekerke kalih mirang-mirangke kula kredibilitas bisa hancur lho iki. Mulane ora usah kredit, tuku cash. Apa wasenane kredit? Hancur lho menika. Kredibilitas kula sebagai artis diperhitungkan di depan UNJ menika dihancurkan seorang Ki Pamungkas Bayu Aji lho. Lah terus kudune piye? Ya dikai kesempatan mung jeng lagi pirang menit to. Oh, ngoten. Kene kon bawa kon nyanyi kon bawa. Aku mau pengen jeneng. Oke, habis ini beri kesempatan. Ayo. Aku kaya aku wong wedok ngatung wong lanang. Kula mau pengen dimengerti sedikit saja. Dimengerti. Wah, duh. Kok angel ya? Gempong ati kok. Wah. Gempong iki kene, gempong kok kene. Kembung. Oh, tadi nek anu ingin diberi kesempatan untuk jenggleng. Ya. Oke. Saya tidak minta banyak. Oke. Wong wedok nek dijenggleng bendina ya kelaran kok. Kalau oh iya nggih. Dijenggleng kalau mongso seminggu ping 3 pun umum. Ayo Dek Suci. Ya. kembang wae weton 2 kali guna bagaimana? Sekeco Mas. Bahkan disunahkan sesering mungkin. Iya. Menurut dokter seminggu 3 kali. napa niku Miss? Terkhusus untuk kaum pria dijenggleng mau. Oh, vaksin rabies. 3 kali. Tapi ya. Bahasane nek kula vulgar banget agak terlaluan iki. Oh iya. Dados wong lanang jenggleng wong wadon menika minimal seminggu 3 kali terutama untuk yang usia 40 tahun ke atas men ora gampang kena kanker prostat. Oh. Jadi ki ana alasanipun ngoten lho. Ping 3 lho Mas. Aduh, ya. Mas Bayu. Wah, Agak pindah. oh senengane kok terus Nembe ping 4 lho. aku wis wudu. Ayo. Kaya arep salat wudu. Kok kaya Kok padake kowe iki najis. lho. Mas Bayu ngendika aku wis wudu. Bener. Lah ngapa? Wong arep kumpul bojo pancen kudu wudu sik, kudu sesuci. Men anake ora dadi anak sing kemproh, sing mulang sarak, sing kena ditata bangun miturut karo wong tuwa. Aja bar kok Tegal diketek kenyang aja. Leres menika sampun persiapan wudu Mas. Mas Bayu wis wudu, Pri. Nyicil ayem. Wis wudu ki arep mbeleh kurban ki lho. Ku nek dongane kleru ya dadine ora enak. Ndak kula badhe ngesake kula persiapan wudu. Usah repot iki. Umpama donya niku nyan kanggonan wong kan kanggon lali, luput, salah, kilang. Umpama ning alam donya ki ndelalah. Nggih. Sing enten mung kula. Ya. Tetep didahar napa sumingkir? Wah, tujune aku tujune ora lali aku. Gah.
Aku mah. Aku nek nyawang Mas Gani tenan kok Mas. Mas mengke foto berdua. Alah kah. Ora. Tenan aku nyawang Mas Banyu ra kuat tok, Pri. Tenan. Iya ta. Yakin ra kuat aku. Lah piye-piye ra kuat. Nek pas ngagem kejawen ngono kaya oke ya perbawane lho. Lho kan Nek pas pakaian bebas lagi aku diwel-wel ning RPD Klaten ya ora masalah. manusiawi kan wanita. Manusiawi. Wajar toh. Wajar. Iya to tak awal-awal tak seret-seret ning ngarep RPD barang. Tau bau-bau cagak barang. Ayo Ci, tutuke. Ci iki dikenake. Ya loro-lorone. Cita Sarwi Jana. Ayo Pri bareng, Nduk. Emang Mas saya ampun. Iki lho golek kancane ternyata. Engkau keperawananmu runtuh loh, Kak. Alah, Aja dhuwur-dhuwur. Wis biyen-biyen kok. Wis biyen-biyen dadak dieling. Iki bangsane apa? Dieling-eling. Yo, panas. Panas. Tian. Panas udan aling-aling, yo. Caping gunung. Misoan Caping gunung. ngetan bali ngulon terus bablas ki langgane Asmara irama jaranan nggih. Oke. Yo. Syukur bisa nyawang gunung. Ya telangen ning kaleng anak
bersama Nanda Singo Ompong Abadi. Ayo. Tarik. Cedetan sajrone hati datas untuk kaya merahati takut kowe dadi jatuh mereka lirik gubuk yang terima kasih dan selanjutnya ayo doa yuk gini ayo gini terakhir wonten lagu Podang Kuning panyuwun saking Bapak Azam Pundungan Juwiring. Mbak Apri Mbak Mimin kuis sudah ditutup jam 12 tadi. Monggo Podang Kuning ayo ayam apa iki atiku wedok iki Anak emasnya Madiun. langgam sik terus engko ompake gonggomena penutupe garap jaranan meneh ning sing rada ngampat ya iramane rada sesek bunangi sing rada mungal karo kempul nggih oke kempul nyuting ora kempul kuwi kempul ae lho Pak Mangun ae lho kayak kempul yang seaslinya kempul oh ya oke tak kira kempul kon jaran ayo ayo Nino. Awan Mikrofonnya Mas Meden. Ora krasa. Gomino dan dijogani ayo dua kali ya.
Matur nuwun Nduk Ayu. Lenggah melih Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Sawetawis satur manglipur mesti kata lepat saha kirang nyuwun gunging samudra pangesami. Ucapan apa? Ayo untuk penutup Mbak Mimin dulu. Mbak Mimin. Terima kasih kepada IKI ONJ yang sudah Nduk mengapresiasi konco-konco seniman dengan pagelaran wayang kulit meskipun secara virtual. Oke. Jaya selalu UNY, jaya selalu IKUNY. Matur sembah nuwun. Terima kasih, jaya terus UNY. Selalu di hati masyarakat. Amin. Yuk, iki